Wayahe nyombor Kang, iya iki nyombor iki. Syuh lon. Syuh, ngolak nang syuh syuh syuh. Barang plastik itu. Time is nyombor. Wayahe nyombor. Kembali lagi di home base PT Perkeletongan Mandiri TBK yang menangani masalah-masalah yang berkaitan dengan perkeletongan. Kiar besaran Kang ya iya iki, sapi pewayu iki. Kang iya iki. Nah, sakmene iki sik cilik Kang. Ngono Kang ya iya iki. Sakmene iki nggo kurban ugung memenuhi syarat. Nah, Kang ya iya iki. Iki jatahe rong bak. Nek nggo kurban regane pira, Kang? Ya variatif. Enak sing rega 21, enak sing rega 23, enak sing rega 20, enak sing rega 30, 27. Tergantung, Kang. Biasane nek wong pitu ya, wong pitu misalkan ya. Wong pitu engko urunane 2 juta 3 juta punjul saiki kuwi berarti regane 21, 22. Nah, Kang ya iya. Wis lumayan ukuran sedang. Kuwi nek urunan lho. Kuwi standar harga dus 2 tahun yang lalu, Kang. Ngono Kang ya, tapi dus saiki murah iki, Kang. Murah blawah dus. 2 juta punjul 100, punjul 200. Ya harga 19. Sego 20 punjul kuwi maksudnya 1 juta 100, 2 juta 100. Wih dikapane kuwi entek orang bak. Ngono ki wis oleh dus gedhi ya, Kang. Ngono Kang ya iya. Nek kurban misalkan tahun iki lho, Kang. Enggak resik, Kang. Kuwi rega dus 2 juta 100, 2 juta 200 kuwi wis oleh dus gedhi. Tapi nek 2 tahun yang lalu, Kang, atau 3 tahun kepungkur. Kuwi paling ora dus iki regane 27, jadi 2 juta 700, kadang meh 3 juta. Kok intine kurang luwih nek dus 3 juta, nek 2 tahun kepungkur nek saiki 2 juta kuwi wis oleh dus gedhi. Ngono Kang ya iya iki. Nah, ini sakmene iki belum waktunya untuk kurban, Kang. Ini Kang. Sik cilik. Paling ora nek kurban sapi iki ya harganya ya sekitar 18, 20 ke atas lah. Kebanyakan ngono kuwi. Angop. Kebanyakan ngono kuwi, Kang. Tapi nek urunan ngono kae termasuk wong 7, 3 jutanan. Ngono kae harga berarti sekitar rega 21, 22, 23. Ngono Kang ya iya. Kang ngono Kang. Info terkini dari home base PT. Mendekati hari raya Idul Adha. Harga sapi sangat bagus. Iki momen Kang, momen sing ndi sapi nek tuku setahun kepungkur. Iki wae ngetok nih. Ngono Kang ya iya. Tadi gak ada tanggaku wingi. Enak sing payu 20, enak sing payu 27, enak sing payu 23. Iki wayahe sing sapi-sapi sapi lanang gedhi wae ngetok ning Kang. Ngono Kang ya iya. Biasane ngono iki bibitan usia sakmene lho Kang biasane. Lah sakmene iki sekitar ukur tukune sekitar
harga 15, 16, 17 lah engko setahun ngono, setahun gak enek. Jadi wae bar Idul Adha misalnya engko tuku ya tuku sapi ya. Sing rega sakmono kuwi terus segala selasan lah. Lah engko napa waktu Idul Adha ini ki ya 3 bulan sadurunge itu disewendrong kan. Dipola disewendrong. Nah, akhirnya pas mendekati Idul Adha ini ki enek ki didol. Ini payune ya di atas 20. Ini carane ngono kuwi ngopeni sapi. Nek gedhekne jenenge basa Jawane gedhekne. Ono kang ya iso iki. Mulai sekitar umur paling ya 3 tahun 4 tahun. Umur jadi sak kan lahir ambek anu niki umure sekitar 3 tahun 4 tahun tapi pas gedhek niki paling setahunan 8 bulan tapi wis dene tuku niki cara pitekno jemoko lancuran jemoko lha engko digedhekne ya gedhekne dalam 1 tahun atau 8 bulan iki lha engko iso dadi misalnya jago wis gedhe nah siap tunggu kurban ngono kan ya iya. Sekian info dari PT Perdagangan Mandiri TBK iki wae kapak itu iki. Ngono kan iki wae iki ganggu dus ya. Jatah dus